Pokoknya iki lakone awan iki anu cara wayange banjaran bancol. Pak Isa. Banjaran bancol kat urip tekan patine wong. Ojo. Ojo lho kuwi bose dhewe. Iya. Nek ora mergo kuwi adewe ora tekan kene. Alah tenano, aku nek ora mergo bancol nek dina iki ngono jane ya nganggur. Oh, tak kira lek esi. Nganggur, Dik. Padha, Mas. Kowe iki dadakan aku ngiri-iri karo kowe dhewe nyang dewa. Pokoke. Ya ojo ya. Orang garing tuh mentang loro. Ora biasa ngene iki ya. Gayeng ini iki ya rasa garing ya. Wis. Iki piye? Wis ayo. Sampun. Hah? Sampun. Jereng Mbak, jereng bacutne. Lambe-lambene sapa? Ya lambeku, lambemu. Lah iya. Sing nyanyi sapa? Hah? Ya aku ya kowe ya Nadia ya Dela. Saiki sing nyanyi sapa? Hah? Nyanyi sapa? Aku ya kenek tak nyanyi saiki ora apa-apa kok. Ya wis aku mulai nang ngono. Nanya to Dedek, Deden, Dedek. Monggo lho Bu, pisange disambi. Pisange Mas Konyil lho Bu niku. Nggih ngaten niku modele gendindhek. Sasat alit-alit to Mas niku. Oh iya. Sriu. Katresnane. Yo yo yo. Sawangan bancol ngono lho. Karo nyanyi. Piye Mas? Jaan jagong bancol lho. Wis jangkep apa ora? Sehat. Sehat, Mbak. Lho kok lemes lho. Tipungane ngene, tapi wonge kok ngene. Ya ngono kuwi dhek modele dhek. Mergane kemono dhek kena elegan klopo apa lho. Sajake rada anu. Wes. Ayo lajur, ayo manut dhek iki dhek tentune kok wes to. Iki sido apa ora? Iya. Semangat. Semangat. Apa ya? Iya, Pak. Tetetan. Oh, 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 oh,
Terima kasih. Tiga lagu langsung.